bika ya Habiballah. Ya Habibana ya Muhammad, inna natawassalu bika ya Rasulillah ilallah. Ya Allah ya Rabb Jibril wa Rabb Mikail wa Rabb Israfil wa Rabb Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi ya Rabbana antuh ya qulubana wa ruhaniyatana bi nuri mahabbatika wa ma'rifatik, wa antuh ya jismana wa jawarihana bi nuri ibadatika wa lazumi ta'atika wa dawami khidmatik, wa anta rizqana husnal qiyami bihaqika wa tamla aidina min tayyibi rizqika wa tasmalana bi khabiratika wa rafatik wa tamalikana zimama anfusana hatta naqudah ila mafirdah wa nilul kirbika ya Allah, wa tahhir lana min danasil mukhallafat wal ghafalat wa syahawat, wa atina rahmatan min indik wa alimna min ladunka ilma wa hab lana hikmata wa hukma wa afina min sakhatika wa ghadabika wa jami'an wa ibadaik wa khatna min syarri khalqik wa syarrihim wa min syarri kulliha. Ya Allah, ij'al al-sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam lana dalilan wa mursyidan wa syekhan wa muraban li arwahina wa majma' bainana wa bain nabik kama jama'ta baina ruh wa nafs zahiran wa batinan ya Allah, wa la nufariq bainana wa bainahu hatta tudkhilana madkhala wa tu'iyana ila jiwari karim ya Allah ya Rabbana. Wonten majlis punika ya Allah kita nderek perintah panjenengan. Ya Allah kita sebut ya Allah asma panjenengan, kita nderek perintah panjenengan bersolawat datang Nabi panjenengan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah hadirakan beliau ya Allah, pandang kita sedaya kanthi rahmat panjenengan ya Allah. Panjenengan ingkang pirsa ya Allah, batiniah kita sedaya ya Allah. Ya Allah, boten wonten ingkang saged kita sembunyikan saking pandangan panjenengan ya Allah ya Rahman Rahim. Kejelekan kita sedaya tampak wonten ngarsa panjenengan ya Allah. Ya Allah, ampun dadosaken kita tiyang ingkang merugi ya Allah, tiyang ingkang boten pirsa kesalahan piyambak, tiyang ingkang boten saged menyesal lan taubat nyuwun ngapunten kalian kesalahan piyambak ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, ampun dadosaken kesalahan kita ya Allah. Dados turunipun adab panjenengan, turunipun bala musibah penyakit kefakiran. Ya Allah, ya Allah, ya Rahman Rahim, jenengan angkat kelepatan kita ya Allah. Wonten bulan ingkang mulya punika ya Allah, jenengan mulyakaken tiang-tiang ingkang mulyakaken bulan punika ya Allah. Jenengan tampi tobatipun tiang-tiang ingkang mulyakaken bulan punika ya Allah. Syahru ya Allah, syahru Rajab ya Allah ya Rahman Rahim. Saat punika ya Allah kita nyuwun dhateng panjenengan ya Rahman ya Rahim. Welasi kita sedaya kanthi rahmat panjenengan ya Allah. Welasi kita sedaya kanthi rahmat panjenengan ya Allah. Jenengan dadosi kita sedaya ya Allah dados tiyang ingkang sae ya Allah. Hilangkan ya Allah penyakit kebencian, takabur, sum'ah, iri dengki ya Allah, sum'ah, namimah, hadrat. Ya Allah ya Rahman Rahim, ingkang nyebarkan kesengsaraan di dunia wal akhirah. Ya Allah, tepihaken penyakit hati kita ya Allah. Lanjut dengan sehatakan badan kita ya Allah, kanthi taat datang panjenengan. Jenengan kebayi astagfirullah kita kalian rizki panjenengan ya Allah. Dadosaken wonten sekitar kita keluarga kita ya Allah keturunan ingkang saleh lan salehah. Dadosaken tetanggi-tetanggi kita ingkang sae ya Allah. Ya Rahman Rahim, innaka ala kulli syai'in qadir. Dadosaken pimpinan-pimpinan kita samangke ya Allah. Man wilayatuna khafa wa taqwa ya Allah, ij'al wilayatuna ya Allah fi man khafaka wa taqwa. Dadosaken pimpinan-pimpinan kita samangke ingkang takwa datang panjenengan ya Allah. Ya Allah, waslih ulata umurina ya Allah. Wassallallahu wasallam alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah sareng-sareng kula panjenengan dipun takdir dening Allah Subhanahu wa taala saged dugeni perintahipun Allah. Fadkuruni adzkurkum. Gusti Allah dawuh perintah datang kula panjenengan, fadkuruni ilinga sila kabeh menyang aku, mongko akan aku ilingi sira kabeh. Kula panjenengan pikantuk anugerah ingkang ageng
saat tiang-tiang dikehendaki lisanipun bergerak kagem ingat Allah, kagem zikir Allah, hatinipun ingat Allah, mongko saat niku rahmati Gusti Allah caket, bahkan Gusti Allah mendekat dhateng kula panjenengan. Kados hadis qudsi ingkang Allah sampaikan dhateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anna ma'a abdi haitsu ma dzakarani wa taharakat bi syafatahu. Dawuh Gusti Allah dhateng Kanjeng Nabi, aku bersama hamba-hambaku sing eling ning aku, gelem menggerakkan kedua lisanipun nggih gawe eling dhateng Gusti Allah. Sapa saapi-apike zat ingkang ngilingi sing luwih apik tinimbang Allah Subhanahu wa taala. Mungkin tiang sepah kula panjenengan iso eling kula panjenengan saat cepak, saat kula panjenengan ngangkluh. Selepas niku tiang sepah mungkin boten ngertos keadaan kula panjenengan. Sak sae-saenipun tiang ingkang sae dhateng kula panjenengan, nggone ngilingi kula panjenengan terbatas. Kemampuan dohiripun mungkin kebatas, ekonomi atau fasilitas materinipun mungkin terbatas, atau kekuatan nolongipun kula panjenengan terbatas. Ning Gusti Allah duwe kekuatan sing sempurna. Gusti Allah duwe kekayaan ingkang sampurna. Gusti Allah duwe pitulung ingkang sampurna. Dawuh Gusti Allah, wasta'inu bisabri wassalah. Nek kula panjenengan pingin jaluk kali tulung kali Gusti Allah paling resep, wasta'inu nyuwun tulung sira kabeh menyang aku bisabri. Pertama kudu sabar, ping kalih kudu napa? Kanthi lantaran salat. Kanjeng Nabi nate dipun suwuni kalih sahabat, ya Rasulullah, mbok kula niku dongaaken besok saged mlebet swarga. Pripun jawabe Kanjeng Nabi? A'ini ala dzikrika, a'ini ala nafsika bikasrati sujud. Tulungono aku nggih gawe nulung awakmu pingin hajbul hajatmu mlebu surga kanthi ngekeh-ngekehake sujud. Sujud dhateng Allah Subhanahu wa taala merupakan tempat waktu terdekat antara seorang hamba kalih penciptanipun Allah Subhanahu wa taala. Sekalipun dipun dawuhaken Gusti Allah niku aqrabu ilal abdi, luwih cepak kalih hambanipun ming qabli napa tinimbang saking gulu menjing niki. Kula jenengan duwe gulu leher lan jasad kula panjenengan niku tak dempet, nggih mboten? Gusti Allah didhawuhaken luwih cepak tinimbang leher kalih otot gulu niki. Kula panjenengan saged membayangkan waktu kula jenengan dipun ajari iman Islam, dipun ajari iman sing kaping 6, pripun bunyinipun? Iman bil qadri khairihi wa syarrihi minallahi ta'ala. Bahwa keadaan punapa kemawon takdir saking Allah Subhanahu wa taala, apik napa elek niki saking Gusti Allah. Semata-mata pilihane Gusti Allah kagem setiap individu lan mesti beda. Kula jenengan dikongkon iman, dikongkon mempercayai takdir niku. Tapi kata-katahipun kula panjenengan nek kepenak gelem, nek boten kepenak niku luru carane piye carane ben nggih napa mboten? Sapa wong sing hadir teng mriki sing pingin utawa seneng sengsara? Enten mboten? Padahal Rasulullah mencontohkan datang para sahabat iso niru Rasulullah. Sahabat niku seneng fakir. Sahabat niku napa? Seneng fakir. Sapa sing seneng fakir ning kene? Bahkan ana doa na'udzubika minal fakri. Ya Allah, jauhkan diri kula saking kefakiran. Padahal tuntunan kula panjenengan dongane pripun?
Allahumma ahyina miskina wa amitna miskina wahsyurna ma'al masakin. Ya Allah, hidupkan kula dalam keadaan fakir, miskin. Hidupkan kula bersama wong-wong sing miskin. Wahsyurna ma'al masakin. Dipun riwayataken bilih perjalanan menuju surganipun Allah Subhanahu wa taala, sebaik-baik sahabat yang kaya raya Abdurrahman bin Auf, kekayaane kuatah, sedaya kekayaane nggih gawe jihad fisabilillah, tidak terkecuali. Sak sugih-sugih sahabat niku jenenge Abdurrahman bin Auf, kekayaane kabeh diinfakkan nggih gawe berjuang ngluhurake agamane Gusti Allah. Niku jarak masuk surga kalian sahabat-sahabat sing fakir kudu nunggu ning hisab proses hartanipun selama 500 tahun. Goleke teko ngendi, ulihe nggih gawe ngopo. Abdurrahman bin Auf jelas hasil halal, ditasarufkan ke jalan yang halal fisabilillah, gede-gedene tafak napa infak, ora mung sekedar nggih gawe masjid madrasah, nggih gawe ngluhuraken berjuang saat niku napa nggih gawe persyaratan perjuanganipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Niku jarake mlebu surga pinten? 500 tahun dihisab sik. Iki donya sing iki saka endi, donya iki sing iki saka endi. Kula jenengan saderenge dihisab pun ngisab napa dereng? Pun ngembong-ngembong napa dereng? Harta sing nate Allah paringaken dhateng kula panjenengan wis di napa disensor utawa di napa? Diitung-itung iki saka endi, iki dalane saka halal napa mboten, sampun dipirsani, diteliti napa mboten. 100 juta tabungane kula panjenengan nek duwe niku sing 1 juta saka endi, sing 90 juta saka endi, pun diitung napa dereng? Diitung sakgurunge kula jenengan mati. Mumpung esik kula panjenengan gadah kesempatan, nek ora halal nyuwun ngapura dhateng Gusti Allah, taubat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Napa kula jenengan urip niki sing sepuh-sepuh niki sing swidak niku wis persiapane tenanan. Nggih napa mboten? Lah wong Pak Lurah 40 tahun takone mati wae. Wau dongengan. Donya napa mati, Pak? Donya. Niki kula jenengan urip niku namung sekedap tok. Perjalanan kula ning donya niku mboten enten 1 mili saking jarak tempuhe bumi. Ngriki Jakarta 500 kilo. Kula jenengan nek sak mili saka semeter mawon katane sithik nggih mboten. Apa maning ngantos 500 kilo. Sak mili lho wong paling niki sak meter niki. Sak mili sak kuku. Niku hidup dunia niku mboten enten sak kuku saking napa? Saking perputarane bumi, saking jarake bumi. Nek kula jenengan mung pingin mandeg ning kono, ora kepengin mandeg ning saambane bumi, kira-kira kula jenengan wong sing pinter napa sing bodoh? Pinter napa bodoh? Tak beleni. Umpama wae kula jenengan dini panggonan niki sementen. Sak cangkir lah, sak kuku kula jenengan ora paham. Dini panggonan umpamane niki sak cangkir. Nggih. Sementara rohaniyah kula panjenengan berkesempatan hidup ora mung sak cangkir, segara sak donya, luwih amba tinimbang segara sak amba, sak donya. Kok kula panjenengan namung pingin urip ning napa? Ning cukup sak gelas tok niki. Ngeten. Donya niki kata-kata itu yang urip. Wong mriki sing paling sepuh pirang taun? 100 enten. 100.
Sing 150 enten mboten? Kira-kira 90 ming dhuwur niku nek mangan sing biyen jangan zaman 15 tahun enak, zaman 30 tahun mangane enak, dipangan ning wektu umur pinten? 90 tahun iki kuat mboten? Berarti wis kurang nggone ngrasakaken nikmat. Egih nang donya wae nikmat napa sakatah napa mawon niku arep fana, arep ilang. Nikmat niku arep ilang, arep berkurang. La ruhaniyah kula panjenengan duwe kesempatan urip sak lawas-lawase. Nek nang donya rak mung jasad niki. Nggih mboten? Selama jasad niki tasik bersama roh, berarti kula panjenengan tasik urip. Lah engko sak waktu ajal kula napa jasad kula panjenengan wis rampung nggone mengantar roh nang donya, roh mlaku derek ora bareng jasad. Selami-laminipun. Lah kula jenengan urip niku namung badhe ngopeni jasad sing badhe bakal dipendem apa arep ngopeni rohaniyah sing bakal urip sak lawas-lawase? Hah? Temenan. Mangan ora enak gelem. Berkendara sing ora kepenak gelem. Omah sing elek gelem, trima. Niki wong wadon kabeh. Nggih. Ora ditokokno kodhong karo sing lanang jengkel mboten? Saestu. Niki dieling-eling. Dine jatah sedina 100.000 karo 50.000 nggone matur kesuwun padha napa mboten? Ah orang ngandel kaya ditokakno emas sak gram kalau 20 gram nggone matur kesuwun beda napa mboten? Beda. Kula seneng wong sing ora munafik. Niki kula jenengan tidak pernah puas ngurusi napa? Ngurusi jasad niki. Sementara ruhaniyah kula panjenengan selalu menangis. Apa wis dinimpan apa durung hari ini? Gusti Allah nate dawuh. Kanjeng Nabi niku nate dipun tangleti kalih para sahabat. Ya Rasulullah, sapa wong sing paling duwe akal, sing paling pinter? Kanjeng Nabi jawab, al-akil. Sapa wong sing paling ahli ibadah? Kanjeng Nabi jawab, al-akil. Sinten tiyang ingkang paling utama ya Rasulullah? Dijawab kali Kanjeng Nabi, al-akil. Terus para sahabat tanglet, alaisa al-akil man tamat muraatuhu wa dhaharat fasihuhu wa dajat kafatuhu. Bukankah dijare sahabat, bukankah wong sing duwene akal niku wong sing sifat harga dirine sempurna, epek-epek lorone niku selalu derma, memberi, bersedekah, kemudian duwe pangkat sebutan derajat sing tinggi? Dawuh Rasulullah mboten niku. Niku sedaya donya. Wong duwe pangkat kiai, pangkat ustad, presiden, menteri apa maning, duwe donya kathah, duwe unggah-ungguh sing apik, niku kabeh donya jare Kanjeng Nabi. Illal muttaqi, kecuali dadi kiai, kiai sing takwa Allah, dadi ustad, ustad sing takwa Allah, dadi pejabat, pejabat sing takwa Allah, dadi ahli sedekah sing takwa dhateng Gusti Allah. Sinten al-akil? Sapa wong sing duweni akal ya Rasulullah? Al-akil niku al-muttaqi. Wa fi hadisin akhar Rasulullah ngendikaaken al-akil man amana billah wa sadaqa rasulah wa amila bi taatih. Wong sing duwe akal niku wong sing iman dhateng Gusti Allah, wong sing beneraken yen Gusti Allah niku duwe utusan. Nek nabi kula panjenengan sinten nabine? Muhammad. Duwe utusan,
lan gelem nglakoni taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sing angel nglakoni taate niki, mergo kadang kula jenengan diperintah salat, akimi shalah kula jenengan salat. Tapi ketaatan ning ati kula panjenengan kadang pudar. Pertama duwe niatan lillahi taala arep jamaah, arep nglakoni ibadah umroh haji, arep nglakoni sedekah, arep birrul walidain lan sanes-sanesipun, tapi di tengah amal kula panjenengan kadang napa masuk ana merasa paling baik, napa sum'ah, ana takabur, pamer, aku paling bisa, aku paling apik teko ning masjid, aku paling apik suarane, aku paling khusyuk dadi imam, aku paling sregep sedekah. Kadang setan nyusup ning kula panjenengan. Saat kula jenengan badhe takarub nyepak dhateng Gusti Allah dalam menjalankan perintah, setan boten nate tinggal diam. Setan niku nate sumbar, Bu. Pak, Bu. Wonten Al-Qur'an diabadhekaken kalih dawuh Gusti Allah, qala ngucap sapa setan, fa bi izzatika la ughwiyanakum azmain. Ya Allah, demi sifat mulya panjenengan arep tak ajak ngeweng kabeh menungso iki. Arep tak ajak ben adoh kabeh kalih panjenengan. Senajan dalam keadaan pernah ngrasa cepak. Mulane kula panjenengan wong dhisik nyontokaken nana wong ngrasa duweni amal. Senajan setiap malam tahajud, siange poso, sedekah setiap pagi sore, haji tahunan, marotan ba'da marah, terus-terusan, enggak pernah merasa punya amal. Karena napa? Karena niku mboten wonten kecuali niku sedaya kehendak Allah Subhanahu wa taala. Mboten, kita mboten gadah kehendak napa-napa. Kula jenengan mongko ikhtiar mawon. Setan saat kula panjenengan niki nglampahi taat dhateng Gusti Allah, nganggo asma agunge Gusti Allah, setan nyusup ning kula panjenengan. Tanda-tandane setan iso mlebu ning jasad kula panjenengan niku diantarane sifat setan niku bisa mlebu ning ati, ning sifate kula panjenengan. Napa sifate setan? Jengkelan. Cok jengkel napa mboten? Nate napa mboten? Setan niku saat niku masuk ning ati kula panjenengan. Nate iri kalih tanggane, setan masuk ning kula panjenengan. Nate merasa bangga diri, setan masuk ning jasad kula panjenengan. Nganti terakhir setan niku duwe sifat napa? Wedi fakir, wedi kurang. Wis duwe semene pingin semono, wis duwe semono pingin semono meneh. Setan saat masuk ning ati kula panjenengan, kula jenengan duwe perasaan wedi fakir. Arep nggih sedekah eman-eman mergo napa? Wedi ngesuk maning ora oleh meneh. Niki setan ingkang badhe ganggu, ingkang badhe napa ngrusak hubungan kula panjenengan dhateng Allah Subhanahu wa taala. Saat kula jenengan lahir, kula jenengan sumpah kali Gusti Allah arep sujud. Tapi setelah kula panjenengan mulai mlaku, mulai baleh akal, mulai duwe akal, kula jenengan mulai diganggu kali setan. Kon sujud angele ora karuan. Kon sujud ora iso khusyuk, ora kelingan kali Gusti Allah. Niki sing perlu kula panjenengan dandosi. Ati kula panjenengan sing badhe nggih gawe mlaku ning perjalanan panjang wau. Nek ati kula panjenengan boten sehat, boten apik, apa maneh kon mlaku mandeg wae kadang ora kuat. Nggih napa mboten? Allahumma sholli ala Muhammad. Kadang wong arep turu ora merem-merem muga mikir tanggane. Bar tuku emas. Tanggane omahe anyar bingung dhewe arep turu ora merem-merem. Ya Allah, nggih.
meneng wae ati kula panjenengan ora iso ndeprok kaya wong lara lumpuh. Kelingan Gusti Allah mboten nate terlintas ning ati kula panjenengan. Iya, tangga kula sik dene nikmat kali Gusti Allah. Saapik-apike wong mukmin iku nek ana mukmin liya sing oleh nikmat niku ngrasa seneng. Alhamdulillah tanggaku masih anyar. Alhamdulillah tanggaku omahe anyar. Niku mukmin tenanan, setan wedhos. Nggih mboten? Aja mengatakan kula panjenengan mukmin tapi weruh kancane seneng kula jenengan lara dhewe. Weruh kancane kepenak kula panjenengan malah napa? Ngrasa lemah lesu mboten kepenak. Al mukmin qawi khairun min mukmin dhaif. Wong mukmin sing kuat niku luwih disenengi Gusti Allah tinimbang mukmin sing lemah. Mungkin iman kula panjenengan tasih mung sithik tok. Merga dingendikaken kalih baginda Rasul ora bakal kumpul ning setunggal hati, ana seneng kalih Gusti Allah, iman kalih Gusti Allah tapi ana hasud karo kancane. Ana hasud karo tanggane. Bahkan hasud, iri drengki, takabur, glendeng niku menghijab amal, ora bisa amal niku teka ning Allah Subhanahu wa taala. Kaji bolak-balik, umrah bolak-balik, malam tahajud, poso, sedekah niku digawa karo malaikat hafadzah kaya suara gemuruh, suara tawon ngungung munggah. Digawa karo malaikat hafadzah ning langit pertama ana malaikat muakal sing ngendhek amale wong sing wis digawa malaikat hafadzah. Sampean gawa amale sapa? Si fulan bin fulan. Oh, si fulan bin fulan niku seneng glendhengi wong. Gawa fadrib ila sahibiha. Balekno maneh. Ora bakal tak unggahake ning ngersane Gusti Allah senajan kaji ping 10. Senajan sedina sedekah ngentekno hartane. Niku sahabat saat mireng niku nangis ora mandeg-mandeg. Ya Allah Gusti, kula sithik-sithik goroh, kula sithik-sithik glendeng wong, sithik-sithik glendeng wong. Wis glendenge akeh amale ora tahu, amale sithik. Sing amale akeh wae nek ana glendeng ora munggah ning ngersane Gusti Allah. Orang glendeng tapi cok napa ngapusi. Karo bojone ngapusi jarene arep arisan padahal gitu ku apa. Niku saat wong wis napa lepas nggone napa glendeng nggone ngrasani wis tobat ya Allah Gusti wong sing tak diglendengi muga jenengan ngapura dosane. Dawuh Imam Ghazali nek kula jenengan arep njaluk ngapura wedi Mbak nyong mau nglendeng sampean tak omong ning kono sampean kowe pamer. Kira-kira arep njaluk ngapura kok ngono ora wani, ndadekno perkara anyar malah dadi gelut. Suka usah njaluk terang-terangan. Imam Ghazali ngene solusi pripun? Kena carane njaluk ngapura karo wong sing tau diglendengi. Arep njaluk ngapura langsung ora wani, niki ndongaaken wong sing diglendengi oleh maghfirah, oleh hidayah, oleh kenikmatan dunya akhirat. Ya Allah, muga-muga wong sing tak diglendengi jenengan ngapura dosane. Ya Allah, wong sing tak diglendengi mugi-mugi jenengan dadosaken kuat iman Islame, soleh solehah anak-anake, berkah cukup kathah rezekine. Niku mukmin bertanggung jawab atas napa ingkang dipun lampahi. Aja dengkule napa golong ora ditambani. Niku wong ora open karo awake. Saat kula jenengan karo awak sing lara niku mawon open, kula panjenengan nek jasad kan saat kula jenengan ora open mungkin bisa dopeni wong liya, nggih mboten? Tapi saat hati kula panjenengan sapa sing ngerti? Sing gelem peduli sama mboten enten. Ya Allah, muga-muga tanggaku dingek mboten.
Lah niku carane njaluk ngapura kersane sithike ibadah kula panjenengan mbuh niku sempurna mbuh mboten niku saged wutuh ning ngersane Allah Subhanahu wa taala. Kula panjenengan iso nyepak ning Gusti Allah. Nek ati kula panjenengan latih didandani dislametaken insyaallah nek salat kula panjenengan iso hadir bersama Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah kaya-kaya ning ngarepe. Kados dene tingkatan iman Islam dur ihsan. Ihsan iku ngibadah ka'annaka yarahu. Wa illam takun tarahu ka'annahu yaraka. Ngibadah dhateng Gusti Allah kaya-kaya kula jenengan niku sik weruh Gusti Allah. Nek ora kira-kira bayange ngono kangelan kaya-kaya kula jenengan disawang kali Gusti Allah. Niku bisa kedaden waktu kula jenengan atine selamat. Tapi nek atine kura lara, kula jenengan atine sakit, takbir Allahu Akbar mungkin kelingan, tapi kabira walhamdulillah beruh wis nang endi niku. Lafate mungkin kelingan, nganti kadang ana wong amin niku kaget. Napa? Mergo rungu waladhdallin mara-mara milu amin. Sholat tapi hatinya kemana-mana, buatan bersama Allah Subhanahu. Bukankah sholat ini rak munajat kula panjenengan, ngomongi kula jenengan niku Gusti Allah. Mosok kula jenengan sik ngomong ngeten, Pak Lurah, nek ngunjuk sing sae niku mangke wong-wong diumi kabeh wedange umpamane. Saat kula jenengan omong-omongan kali Pak Lurah ngoten, kula sik ngomong ngeten, kula kok kemreco dhewe. Ngomong sing ora. Pak Lurah ndelengake kula. Sakjane wong Kanjelambrangke waras ora. Kula jenengan mungkin boten lebih kaya wong edan saat kula jenengan madhep ning Gusti Allah. Nggih napa mboten? Lewong takbir Allahu Akbar kuli kelingan sawah. Kuli kelingan pasar. Kuli kelingan anak, bojo, macam-macam masalah. Nggih mboten? Niku nek Imam Ar-Razi wonten tafsir Ar-Razi dikatakan wong salat kados niku kufur. Wong sing salat kok hatine berpaling saking Gusti Allah dihukumi kufur. Kufur niku napa menduakan Gusti Allah. Lah kudune ngomong kali Gusti Allah kok ngomong dhewe kudusun nafsi. Nek cara cah cilik jenengan sak anak cilik nggih. Dolanan montoran ngeng. Ayo madhek-madhek ho. Dibel tit. Nggih mboten? Nek kula jenengan kan wis ora pantas kados niku. Nggih mboten? Tapi kula jenengan masih sering bicara kalih awake dhewe. Engko umpamane kae sawahe wis tak di ngene, kulit tak di ngene, kulit tak di ngene. Ki bise wis teko, oh bicarane loro penumpang. Pak Lurah. Sing duwe PT ki wis mangsane nyontek. Tapi ora diomongaken. Kae PTK ngendok kabeh. Bisa keluar sak jroning salat. Bisa ngomong dhewe tentang kehidupan ning pikiran kula sing kula jenengan lampahi. Kira-kira kaya wong edan mboten niku. Ya. Lah niku dandani ben mboten edan keterusan. Nggih. Ben mboten keterusan edan khawatir nek kula nek edan kaluan edan sisan ngono alhamdulillah orang mlebu neraka, nggih mboten? Nggih mboten? Tapi nek edan-edanan karo duit iki seneng, karo motor apik iki seneng, edan-edan waras. Lah niku perlu dandani ati kula panjenengan. Pripun cara dandanine? Pertama, langkah pertama mangane sing halal. Dawuh Kanjeng Nabi man akalal halal ata'at jawatihahu. Sapa wonge mangan halal, anggota tubuhe kabeh nadi-nadine, saraf-sarape, otot-otote arep digerakkan nuju ibadah, nuju taat dhateng Gusti Allah. Waman akalal haram, sapa wonge mangan haram, usat jawarihahu, arep digerakkan maksiat saam abah, gelem ora gelem. Dipeksa dengan sari-sari makanan mau kudu milu setan. Senajan apal Quran, senajan apal hadis jutaan hadis, senajan apal kitab napa kemawon,
Saat makanan haram usad jawarihahu, harus maksiat sa'amaba. Nggih. Manganan halal. Nggih gawe kekuatan pertama nglakoni taat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Nggih gawe nglakoni ibadah dhateng Gusti Allah. Mergo kula jenengan diciptakan kenapa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Kula jenengan kan ibadah. Kapan kula jenengan ibadah? Kapan kula jenengan ibadah? Kula jenengan bisa ibadah teng pundi kemawon kapan kemawon. Mergo ibadah niku ta'rife definisine pengertiane fi'lu kulli mukallafin ala tarki hawa nafsi. Setiap gerakan seseorang sing wis mukallaf, mukallaf niku duwe akil, wis duwe akal, ndur wis baligh. Niku jenenge mukallaf. Nek dosa ya besok oleh siksa, nek nglakoni apik oleh ganjaran, bertanggung jawab atas kelakuane diri sendiri. Niku mukallaf. Penggaweane wong mukallaf, kerjaan napa kemawon wong mukallaf meninggalkan hawa nafsu. Hawa nafsu ngerti mboten? Ngerti mboten? Setiap wong mesti dinai. Teng ati kula jenengan niku ana komponen ati sing jenenge fuad. Fuad niku dikinayai ning Al-Qur'an, maka dzaba fuadu maro'a. Fuad niku ora tau bohong. Ngerti yen aku salah, jane aku salah. Ini ngertos. Senajan cangkeme kadang etok-etok ngomong bener. Bisa beneraken napa? Niku ati niku ana komponen ngoten. Lan ngerti iki sing bener, iki sing salah. Ana basirah, komponen ati paling dangkal. Niku cah cilik ngerti, iki panas, iki adem. Nek wis gedhe ngerti iki sing enak, iki sing regane larang, iki sing regane murah. Nggih mboten? Iki sing nominale gedhe, iki sing nominale cilik. Niku nek wis gedhe ngertos. Kae sing ayu, kae sing gagah. Niku wis gedhe paham. Wong tuwa ya kadang paham. Lah niku napa? Gerakan napa kemawon, amaliyah pun napa kemawon. Saking tiang sing pun mukallaf meninggalkan hawa nafsu dijenengi ibadah. Saat kula jenengan ibadah tapi kenapsuan berarti kudu ibadah. Ibadah niku nglakoni napa mawon pendekatan dhateng Gusti Allah napa kanthi ninggal hawa nafsu. Kula jenengan mangan iso dadi ibadah, iso dadi ora. Saat kula jenengan mangan niki ora krana nafsu, tapi krana napa? Allah Subhanahu wa taala dadi ibadah. Kula jenengan berpakaian nutupi aurat ibadah. Bahkan ana wong ngombe mangan di ngapura dosane kali Gusti Allah, dini derajat sing luhur kali Gusti Allah, mergo arep ngombe arep mangan maca alhamdulillah sik. Alhamdulillah ya Allah sing sampun maringi kula unjukan. Alhamdulillah ya Allah sing sampun maring kula daharan. Alhamdulillah ya Allah sing paring pakaian. Nek cara Arabe alhamdulillahilladzi at'amani hadza min ghairi khalin wala quwwah. Ya Allah matur kesuwun sing sampun maring kula panganan tanpa kangelan. Ora milu nandur milu mangan. Wong kok gelem ngoten arep mangan di ngapura dosane kali Gusti Allah. Wong arep ngombe ngoten di ngapura dosane kali Gusti. Wong berpakaian ya Allah niat nganggo pakaian krana nutupi aurat, nutupi napa nderek perintah panjenengan niku di ngapura dosane kali Gusti Allah. Padahal janjine Gusti Allah istaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Jaluk ngapura sira dhateng Gusti Allah, mongko Gusti Allah arep ngapura kesalahan panjenengan. Wa yumtitkum yursilis sama alaikum midrara. Nek wis di ngapura kali Gusti Allah arep diudani kali Gusti Allah napa rahmat saka langit. Wa yumtitkum bim amwalin arep dijatah rezeki kali Gusti Allah. Wa banina arep dinai anak sing soleh kali Gusti Allah. Niku janjine Gusti Allah kanggone wong sing wis di ngapura dosane kali Gusti. Lah niki kesempatan bulan Rajab. Bulan Rajab bulan teng pundi amal kula panjenengan dilipat gandakan kali Gusti Allah nganti 70 kali. Ngucap apik niku digandakan 70 kali.
Wong wadon gelem ndongaake sing lanang sing maune ganjarane 10 sakniki 70. Nek ndonga kurang mustajab malih luwih mustajab. Napa kemawon? Lah kula jenengan butuh niat. Ben amal ibadah kula panjenengan utawa amaliyah kula panjenengan, gerakan kula panjenengan, waktu kula panjenengan diganjar kali Gusti Allah, kula jenengan butuh niat. Ya arep mangan, arep ngombe, arep mlaku ning diniati sing apik. Niku kabeh dadi ibadah. Ngantos Kanjeng Nabi nate paring dawuh surga niku ora luwih adoh tinimbang sikil karo sandal. Artine setiap kula jenengan niat niku potensi nggih gawe sangu ning sowan ning ngersane Gusti Allah nuju dhateng surganipun Gusti Allah. Lan iki bulan Rajab. Bulan ingkang amal digandakan kali Gusti Allah ngantos 70 kali. Niki hari ping pinten? Ping kalih nggih. Sapa wonge poso hari pertama ning bulan Rajab di ngapura dosane 3 tahun kali Gusti Allah. Sapa wonge poso hari kedua di ngapura dosane 2 tahun kali Gusti Allah. Sapa wonge poso hari ketiga di ngapura dosane setahun kali Allah Subhanahu wa taala. Sing mau kliwat gorong poso ngesuk isih duwe kesempatan poso. Utawa ngemben. Nggih. Ngemben ngesuk 2 tahun, ngemben setahun. Ya nek bisa ngesuk poso. Nggih. Mumpung bulan Rajab. Bulan Rajab ngarep kula jenengan durung mesti sik urip. Nggih mboten? Setelah niku hari keempat sampai seterusipun setiap hari padha karo di ngapura dosane sewulan. Nate Kanjeng Nabi melampah-melampah kalih Sayyidina Sauban, sahabat Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku wukuf mandek ning pesarean kuburan. Kanjeng Nabi nangis. Sayyidina Sauban tanglet kalih Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, napa panjenengan kok lewat kuburan mandek dur nangis?" Kanjeng Nabi dawuh dhateng Sayyidina Sauban, "He Sauban, aku diruhke kalih Gusti Allah, ahli kubur niki sik oleh siksa kalih Gusti Allah. Aku njaluk kalih Gusti Allah, muga Gusti Allah ngilangaken ngangkat azab saking ahli kubur niki." Akhirnya Gusti Allah ngangkat. Hei Soban, umpama wae uripe ahli kubur niki dhisik ning bulan Rajab gelem melek sewengi lan gelem poso sewengi, mongko nisaya arep dilepaske saka siksa kubur. Insyaallah kula yakin barokah gelem melek sewengi lan gelem poso sedina, yakin kalih dawuh Kanjeng Nabi, bilih wong sing gelem melek sewengi poso sedina ning bulan Rajab ajeng dipun lepasaken saking siksa kubur. Kathah kula niku gadah kathah wong silaturahim ahli maksiat. 50 tahun, 60 tahun maksiat mawon. Tekane Jelamprang niku nyupiri bose niku. Napa? Dugi Jelamprang tunggu enten ngaji. Niku Jumat pertama saka supiran, Jumat kedua teko ridian, Jumat ketiga milu jagong ning majelis. Jumat keempat niku ngomong kalih kula. Pagi-pagine mati napa? Bar salat asar sik nang masjid. Niku kala-kala ibadah. Wis 20 tahun maksiat wae gaweane. Mboten setunggal niku mawon kathah kula cerita niku. Niki nek wong arep dinai adoh saking siksa kubur, dilalah akhir kehidupane diisi kalih Gusti Allah napa? Servis sing totalitas. Tobat-tobatan nasuha. Bar niku kuli anyar meneh. Kaya balikan bayi san lahir. Elinge Gusti Allah mawon. Ning sawah kelingan Gusti Allah, ning pasar kelingan Gusti Allah, ning omah kelingan Gusti Allah. Sakwise dandan atine resik, atine niku ora rusak. Napa? Selalu wusul, selalu teka ning Gusti Allah. Oh nek kula menghidangkan ngeten iki wedang ning ngersane bojo Gusti Allah seneng.
Nek kula masak niki Gusti Allah seneng. Nasi sebutir napa? Niki beras sebutir nglebur dosa 1000 arep nambah keapikan 1000 nek ikhlas. Nek napa? Ikhlas. Ora wis sae ora tau isi, klambine kedah terus. Berase kon utang-utang nang tukang warung. Kadang kula jenengan digodha ben ora ikhlas piye carane? Karena napa sak kula jenengan wong wadon gelem ikhlas, satu butir nasi niku menghancurkan 1000 kesalahan. Ngangkat 1000 derajat. Nek wong wadon hebat, wong wadon ahli maghfirah, wong sing cepak kali Gusti Allah niscaya anake mulya-mulya. Kula yakin. Kathah bocah ngeweng mergo wong tuane ora iso ngene contoh. Nggih napa mboten? Piye anak Arab cepak kali Gusti Allah lanjarane wae miring. Nggih mboten? Lah niku madrasatul ula niku digendhekaken madrasah pertama adalah ibu. Mboten sekedar ngomong, gerakan ibu niku dados contoh. Hatinya ibu niku sangat peka kaya telepon nganggo satelit. Orang nganggo kabel tapi rungu kene ngono nelpon assalamualaikum. Ngono jawab waalaikumsalam padahal ana kabele. Atine ibu karo anak kaya kowe. Iso nularaken apik. Iso duwe perintah apik lewat doa. Ya Allah muga-muga anakku dedekno ngene, dedekno ngono. Niku mustajab. Allahumma sholli ala Muhammad. Niki nek atine waras disneni bojone alhamdulillah. Tinimbang napa? Saat disneni kula jenengan dilebur dosane kali Gusti Allah saat sabar. Bahkan arek jenengan pingin rahmati Gusti Allah mlebet ning omah jenengan dadi wong wadon napa sing saat menghidangkan sesuatu kalih sing lanang niki didongani wedang napa makanan didongani jaluke kalih Gusti Allah. Ya Allah muga-muga sing dahar niki dadi wong bejo donya akhirat. Nek jenengan pengin duwite akeh ya didongani ya Allah muga-muga sing dahar niki duwite akeh. Tapi ora hasil utang. Mergo ana wong duwite akeh nggo beli akeh sak kresek bar tanda tangan saka bank. Utawa bar adol warisan. Ya Allah nggih. Lah niku dongane wong wadon niku mustajab. Tapi sing disertai kalih kesabaran. Lah niki bulan Rajab jenengan ngatah-ngataken donga kanggo sing lanang. Aja dipaido wae. Lagi akeh nganggure dipaido mawon. Sing ngatur niku ora Gusti Allah sing ngene nganggur utawa lagi akeh gawean niku Gusti Allah. Aja wong lanang lagi nganggur dipaido. Akhire napa? Akeh wong lanang dipaido kalih sing wadon. Wong lanang padha wedi karo bojo. Ana sing rampok karo wong wani tapi karo bojone ora wani. Gara-gara nang omah sering diseneni bojo ngerampok ning Jakarta. Ngerampok ning gudang napa? Nggih ana beras, ana cengkeh. Nang dalan wani nyegat mobil gara-gara ning omah dipaido karo sing wadon. Kathah mboten? Kathah. Batire nganggo ngene orang nganggo niku sing lanang di napa diomongi barang-barang. Sing lanang ora betah. Ana wong gawa donya akeh dirampok. Sing duwe jabatan ngoten sing waone ora wani korupsi malih wani korupsi mergo sing wadon niku jalukane akeh. Saestu kathah sanget. Mergo kula panggonan surhat dadi sakliyane ngerti kula lunga langsung. Nggih mboten? Niku rata akeh mergo wong wadon elek keluarga dadi elek. Nek wis ngoten kok mlebu bondo donya ning omah ora halal sak keluarga mangan kabeh. Anake mangan. Padahal wong tua sewaktu wis tua tenagane berkurang, kekuatane berkurang, pengin dirumat anak. Anake ora kurung iso apik karo wong tua. Boro-boro ngrumat wong tua. Orang rusui, orang repoti mawon niku
wis alhamdulillah. Lah niku polahe piyambak. Mulane mulai saat niki, saat nafas kula panjenengan tasih, saat napa umur niki tasih kula jenengan tasih duwe kesempatan dandani awake dhewe. Muga-muga barokah malam punika, malam kalih Rajab kula panjenengan didandosi kalih Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Sehat atine, sehat awake, sehat ekonomine. Muga-muga mati kula panjenengan ninggalaken anak ingkang saleh lan salehah. Makaten assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بالمهيمن